Kagungane, Mas? Nggih. Oh, nggih. Paring asma, Mas, perkenalan riyen, Mas? Mas Bendil. Oh, Mas Bendil. Saking pundi, Mas Bendil niki? Asli Sopo. Asli Sopo. Oh, siap-siap, Mas. Ini jantan apa betina, Mas? Betina. Kinten-kinten nek ngeten iki regi pinten, Mas? Gangsal ewu dinyang sekawan, Mas. Patang ewu nego apa lima ewu nego? Iya, lima ewu nego. Oh. Kula selahi penrile loro lho. Kupinge klewer-klewer, Mas, nggih. Klewer-klewer. Buntute dor, Mas. Buntute. Wah, nggih. Jane kandel rada tingu titik wani. Buntute kaya mercon. Kupinge ya wis. Stok-stoke kathah mboten, Mas, niki, Mas? Wah, iki niki sing ketom mriki namung sementara kalih griya kakak. Oh, nggih, siap. Halo, Mas, nggih. Oh, tunggil-tunggile niku, Mas, nggih. Semonten bane niku ngene tiyang pinter mawon niku, Mas. Sekitar kelas 2 sak wae. Niki mari namung nggih sampel mawon ketom iki, tapi persiapane sing kadang kesik kathah nenten sing lunar. Niki acara rutinan Minggu Paingan wonten Sidorjo nggih. Nggih, wonten. Oh, nggih, siap, Mas. Berarti setiap 35 hari. Nggih. 35 hari hari Minggu Paing. Nggih, monggo bos-bosku yen ngersakne kambing etawa ras kali gesing di pasar Sidorjo hari Minggu Paing tepatnya. Mengke saged menghubungi sama Mas Bendil atau rekan-rekan lainnya nggih. Terus ngeten Mas Bendil niki anu le Mas, iki acarane niku Minggu Paing ngangon bareng kali mbok menawa enek sing arep jual beli nggih. Dadi masuk ngoten kajenge. Wah niku dados niku. Oh, dibayar niku. Wah, lah nggih, masuk. Moga transaksi. Sing pundi niku? DP riyen apa langsung cash? Biar 1500 ya. 5670. Monggo sedulur-sedulur harga terjangkau. Nggih, salaman riyen mendone sing pundi? Monggo diliput. Wah, kersane rame. Oh nggih, ngapunten iki untuk para niku Mas. Peternake. Mendane sing pundi? Niku. Oh sing niki nggih. Oh nggih, siap-siap nggih. Terjual. Betina-betina ingkang minat monggo. Sing jalrempun pajang. Untuk nomor yang saged dihubungi, Mas, monggo dicantumne mriki. Mengke kula cantumne teng deskripsi. 082 313 687 590. Oke, siap, matur suwun.